Biyen mula seliramu wis tak aturi golek bojo ireng manis kados Mas Beni Orang banget pungkasane seliramu digawe lara ora wurung saikine dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut apa Dik barat kebobor rapang dadi seko mula ketunku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo. Wah, saya Kak Indah, terima kasih Kak Indah. Terima kasih Kak Indah bunganya. Sapa kering kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup pengganteni Kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni sinten iya Pembeni Josis keri sing tak suwun sing gedhe pangapurane asik andong tresno bepojoan selawase yo iki jadi apa iki Kelengsot mau bojoku Mas Agus kekepokan wah isik sore padahal isik sore biyen mula sliramu wis tak aturi wis ngomong lali ireng manis kados Mas Beni rasa sekali keri pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saikine dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut napa Dik ibarat kebobor rapang dadi seko iya mula ketunku iki tanpa upama ngerti ono lamaranmu sing tak tompo mereka panas honik ya panas honik bunga ini loh matur nuwun nggih biasa mulia malah wanget Kak Putra kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup pengganteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena kawan Mulai deh. tak beni randani ora nyono sampeyan sabar Saka kering nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andong tresno kepojoan